Kepala.
wis kok. Pondok pindho niki lho le tiba. Taran. Sing pas kerowongan niki ya mboten ngono. Ayo kerowongan enten suket niki kok. Mboten niki. Ada digeser mau di mana? Biar betul. Nah ini pasirnya benar-benar sudah habis, padahal truk yang terakhir itu belum penuh ya, masih sekitar 10 gerobak lagi. Peme. Kopi tilir bipe gemar neng kok.
Direk.
Thank you.
Kan cara yang ngubah kok ya selam-selam dia ya.
datar. Obah, Pak. Apa salah? Ya nang montor burung-burung malih nggih. Mriki mboten iki montor. Napa? Ngulon apa mriki mak enten montor burung-burung. Suara mantan. Truk. Ulun dong. Kadiro. Ning pun kerekam nek. Ya. Beli. Ah nika kok enten montor malih nika, Mas? Mriki nika napa? Nika sin. Montor nika. Montor iya dong nika. Button. Zero. Ayo gua tangan gua tak. Oh, keliru, salah kamar. Gehwan. Karena ini watu ambyar kok niki iki. Watu remuk nggih. Nggih, watu gembieng. Nggih, watu gembieng. Power setiring nih.
Ayo nyepet. Talan-lan. Boten kontal sing niku nggih. Ilir ilir sambil bersemangat tak itu pula lem lambel. Yuk, ada teman. Waktu yang ini terangnya pembuatan jeru ini, sing yang pecah ini, itu pembuatan jeru malah enggak. Kayaknya. Ini, ya kantem semua nonton lagi buat mencoblos standar gitu. Untungnya waktu remuk. Ah ini. Nah sing jeru ini gue bilang itu. Sing itu rada ban gue rada alat lagi. Oh, my God.
Berarti penemplek nih. Dari mana? Tolong jangan.
Karena ping tenggeri gini ki sagetan leng grundungi. Nggih. Wih, etongane niku watu atas lho niku. Sami ale niki. Ha nggih. Parempok niku. Mah empuk niku. Nggih, belane empuk niku. Oh, nggih. Ya Teh, wis kono ya. Marsa niku botol sirup nika. Nggih. Niku 150. Nggih. Sing anu ternak mat. Dugi mriki niki Mas, nyebar kandange niku. Oh, dugi mriki. Nggih, bentuk sak trek sing sae lak anu niku. Padha andra niku. Oh. Nang ngendi niku? Nggih. Niku sae banget. Ya nomor kalih kelengkeng niku. Berarti mah wong mriku nyebar nganu teng mriki nggih. Nggih, kandange dijojo-jojo teng mriku nang temanggung-temanggung iki. Nggih. Lah paling rong sasi to niku mah tebu ya. Biru kepan banget ngoten. Kulo pun ate dibutake sak botol aku ngoten sak ombene sak cendok teng awak panas niku. Nggih. Boten kalah kali jamu napa lho jamu-jamu anu berarti etongane ro padha ge kesehatan kok ngeten iki jomjang bareng ngoten nggih nek penambah darah ta Mas? Oh penambah darah niku madune penambah darah penambah darah lho jiran kok kan melek bengi ngoten kok darahe mesti kurang nggih lemes ngantuk nggih wong rasane ketwoni mung lemes ngantuk nika kula nyatane nek lemes ngantuk napa-napa wis wegi nggih ngeten kedah madu mur. Oh, sing penting madu ngoten. Dan stamina. Nggih. Ya mulai bengi ra nyambut gawe, gapane ra nyambut gawe keringet ning lha. Nggih. Biasa botol yang telur lima itu awet Mas, ngombe ini sak sendok mangan sak sendok makan kok mboten ditenggal wonten. Nggih. Agek kapan kok kula tumbas susu beruang kambing niki lho Mas. Ha niku lak muni kudu nek rateke basi ngoten. Dalune kula tasih sak mangkon niku tak ombe kabeh. Aku lho kaya arep semaput niku kok ngliyeng-ngliyeng ngene iki kok. Overdose dari ya saya. Nggih. Oh sekali napa niku kalih bebuang niku tiap perintan menit langsung kanu niku. Wah iki arep tahan ora kok. Pas sampe taruh jeneng niku. Nggih. Mate iki bubur apa asih. Adek kok kanu susu niku Mas. Nggih. Kula kar komen ra jelas sing masak angin. Sama kok ayo tak bengkak kok. Aku lo bare kaya ngliyeng-ngliyeng nika kok takane rembak wis tak ngapa to? Ora apa-apa milih ngantuk lho ngoten iki. Aduh, ora sake bingung nih kok lo. Ngliyeng-ngliyeng to ana. Nggih tak ge turu kaya mutah-mutah nika. Mutah apa kok cuma to. Rekare iki beda entah beda mari kok to ngliyeng iki. Ya iso cumorni nika. Nggih.
Kemarin kita mulai tumbas nih kok. Mulai tumbas kulo. Oh. Nggih. Gen sinten rencange Tiarno niko? Tiang pundi? Tiang pundi niku? Jenggrek mriki. Mboten. Sak dhuwur Mragen niku pundi? Oh, candi Blengan. Nggih, Garjo ngoten. Godaan Tegal niku. Nggih. Tegal Rejo. Awal awalin ni ku kalau ngambil sak gelas gede ni ko, ni ku tak saya etel mawon, jur bermariban ni ko, muniki, arah bawa betul lah tu yang tu tawas, diingat jur di sediaki ku tuntak lupa ano, oh apa, tetap abe wah ngeliang ni ko kalau, ini kan serial. Wong kula berane kemate kamar. Wong kula mlaku dugi nganu niku glijer-glijer pas mbok wedok pas nyerak kula pas gocek anu niku. Isa ora de wong lanang kok kliyen kan. Takan ngopi pisan niku. Kula sak pisanan niku kula gian. Dang digugah ratangi-tangi kae. Tak kadhe rembak wedak ngopo to? Nggih. Ya akan mamumet. Asa-asa mergele kuwi udu no. Heeh. Rasane gurih to, Mas. Gurih ning nek kale mbok wedak campuri napa madu sasetan iko. Nggih. Thank you.
Terima kasih.